kene kok anggi panggi yo aturan ae iya guys praktek guys ini guys yo iso munggal ngene ngene proses arek sulapan lagi sitok ae lho bisa karo iku sing gak kuat guys ini kuat ini pakai kalung, kalau ngapain? 500 ribuan. 2 juta ya. Oh, 2 juta. Kok ngene jane? Saiki diciko.